Dik. Iki ono duit sithik. Hasilku ngojek mau lho. Ben gak polokno nek pengangguran. Nyoh, tanpa nono. Gak butuh duitmu, gak butuh larangan koyo awakmu. Saya kurang akeh iki. Muga-muga Tini kok seneng kok. Aku wis berusaha golek tambahan. Jadi Tini kan wis tak tukono gorengan. Muga-muga ya atine luluh. Dan iki senengane Tini ya. Kira-kira Tini nang ndi ya? Tak golekane ah. Nyapa kowe njaluk pisah karo bapakku? Salah bapakku apa? Apa kowe melu urusan bayi wingi sore ae? Sisi kok ngiso melu campur ae. Lah salah bapakku apa? Gampang men kowe njaluk pisah. Lah iku urusanku. Bapakmu kere, lapo dipertahanke. Oh alah, perkara duit to. Kok ora ngilo. Padha kerene kok. Kurang ajar. Kok wali-waline kowe nyamplok aku? Lapo? Njaluk ditambahi apa piye? Oh, njaluk diajar kowe ya. Lapo? Ngapa kuwi? Anak karo mbok kok padha tukaran. Bapakku wis teko. Awas kowe. Terus kate lapo bapakmu teko? Aku ora wedi. Oh ya aja tukaran to. Dik, awakmu gak apa-apa. Lah kok Tini sing mbok bela? Aku lah anakmu. Anak model koyo ngono, kok kate dibelo. Oh, lah kowe iki gendeng, Pak. Wong wedok koyo ngene kok mbok belani. Ngomong apa kowe? Jaluk tak sampuk meneh ta? Aku gak perlu dibelo dadon, gak paten. Dik, wis to. Mel, yo. Aja melok urusane karo wong tuwa. Lah gendeng tenan kowe iki, Pak. Wedokan koyo ngene sik mbok belani. Kurang ajar kon Mel. Tak jarno kok omonganmu gak penak. Yo ngono terus belani wedokan iki. Ya jelas aku dibelani. Bapakmu lho wis tuman karo iki. Iya, barangmu bosok, kambonan terus karo barangmu. Alah, wis. Dik, iki aku tuku gorengan senenganmu. Panganan kaya ngono gak butuh aku. Aja ngono toh, Dik. Iki mau lho aku kerja golek tambahan. Ngapa dicuwi? Mbok aja sia-sia karo panganan toh, Dik. Iki lho mau ku tuku. Panganan dhewe, aku ora doyan. Ora doyan tak pangane. Oh, dasare wong ora tau mangan. Kae kelakuan anakmu. Ora tau dididik persis karo bapake. Ora tau mangan bangku sekolah. Kowe kok sia-sia karo anakku to? Anakku salah apa? Kayak ngono lho anakku.
Gak ono salahe. Salahe mung kowe, sampah, kere. Wis to, Dik. Nek aku ana salahe, tak totone, tak dandanane. Oh iya, Dik. Iki ana duit sithik. Hasilku ngojek mau lho. Ben gak polokno nek pengangguran. Nyoh, tanpa nono. Gak butuh duitmu, gak butuh larangan koyo awakmu. Dek, piye to kae? Apa-apa kok isih kurang beneran ae. Tin, nek kowe ngerti aku sugih, kowe bakal kedanan karo aku. Sampeyan iki lho, Pak. Urip kok rokokan ae. Mbok yo dilereni ngono. Lah terus nyapa? Urip iku ya dinikmati ngene iki. Wong urip susah ngene. Nikmate apa? Jup, wong kok ora sabaran. Jup, aku ngerti awakmu iki gelo. Duwe bapak ora sesuai karo keinginanmu. Aku nyadari nek uripmu iki ra tau seneng. Ora entuk fasilitas sing penak saka wong tuwa. Pak, jane sampean iki sapa no? Kok wedi karo Pak Dadon? Aku isin dadi anakmu. Belani anakmu ae ra iso. Ngono arep nyenengke anak. Ya ora mungkin, Pak. Jup, bukane aku iki wedi karo Kang Dadon. Aku iki mau rame. Nek aku rame, mengko terbongkar sapa sejatine aku. Jupri bakal kaget. Jup, saumpama awakmu tak kei duit 1 miliar. Awakmu gelem tak kon nambyur teko pesawat. Ya moh. Jup, awakmu iki lho isih emosian. Padahal mau lho pesawate sing ngisor, urung mabur. Loro sithik ora masalah. Kudune kowe mau takon. Apa nunggu aku rampung ngomong? Saurunge kowe gawe keputusan lan ngekeki jawaban. Sing ra bijak iki kowe, Pak. Seneng nyelo lek ana wong ngomong. Padahal tok ku jawab urung rampung. Maksudku gak nolak. Terus piye? Cito pura ngekeki duit aku sak-em. Duite sapa? Walah, mau ngayal to. Oh iya, Pak. Ayo foto-foto nang kene. Gawe apa? Gawe kenangan to. Engko lek aku sok belek sukses, ben enek memori lek aku tau duwe bapak kere. Lah kok eram kowe, Jup? Ya wis, ayo rapopo. Ben go kenangan nek aku tau dadi kere. Jan cocok, Pak. Sama nih kere. Ayo, Pak, foto sik. Ben ono kenang-kenangan lek awak dhewe tau kere. Pak, copet, Sik, Pak. Jup. Tenang to, tenang. Lah kok tenang-tenang? HP ini kan dicopet wong. Wis tenang Jup. HP ku wis ra jodoh karo awakmu. Lah terus HP nih? Lah kenapa HP ne? Kuwi HP-mu, Pak. Loh. Copet.